Togo kula badhe nyuwun pijetan. Apa padosinipun panjenengan ing dunya punika? Semar, ingkang kula pados ing dunya punika boten sanes mung kawijen lan katatrem. Kula tansah ngaputus dados tiyang ingkang saged migunanake tumrah semasi. Leres Togo, gesang punika boten suwi. Yen kula lan panjenengan saged damel tentrem ati, punika dados ingkang anggen. Pancen makate Semar nanging sok sinten tiyang ingkang kersa ngrukokke pitutur kulawa dening kulawa dipun westani tiyang ingkang cedhak pikiranipun. Togo ing dunya punika tansah boten tiyang ingkang ngremehake lan ngawula. Nanging yen manah panjenengan resik lan leres, Gusti mesti paring dalan lan panggonan nyaman. Matur suwun Semar, panjenengan pancen dados panuta kula. Kula badhe tansah nyinaoni saking